Saya Niken Saputri. Nimas hayu pujaning son turutan brangta mami Supraba ora ana wong wadon kang kuwawon jirep rasaku kejaba mung sliramu wong ayu Supraba mara gage tambanana brangtaning Prabu Kala Pracona wong ayu mara madhep papun kakang jotaweku jiwa wiwit pucuk rambut nganti jempol suku babar pisan ora ana gethek cirine wong ayu kalamun sliramu dadi garwane Prabu Kala Pracona ora bakal tiba aning parang curi nanging malah tumiba ana kasur babut aja mung tansah leledha Supraba sarta
dua kang nandang trasno bonding son kang disarasmi Suprapa jenenggalipun Kakang Suprapa Tambanana brangtaning Prabu Kala Pracana Suprapa Suprapa Hei Ratu saka negara Giling Wesi Prabu Kala Pracana jejulukku
dening utamaning nata berbuti pawalek sana lire berbuti mangkono lila legawa indriya hangga ganjar saben dina lire kang bawa lacana agung denya paring dana hana tapi pangandika wela dalah wong titi iwang kala ludra wong titi iwang kala ludra Mas Patik Raja Dewaku bojleng-bojleng iblis laknat padha jek-jek kantogok Togok Teja Mantri kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun Prabu Kala Pracona Amiji ingkang abdi kula pun Togok Teja Mantri sinuwun semono uga kowe belung Sarawita dawuh juragan anane kowe bocah loro sun timbali adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake kawruhanana yen tori palungguhan iki ratu gustimu ing negara Giling Wesi aku Prabu Kala Pracona lagi nedeng ke Taman Kunjana Papa kok paduka sinuwun Prabu Kala Pracona nedeng ke Taman Kunjana Papa iya Kunjana kuwi tegese edan Papa tegese lara aku lagi lara kedanan kok nyuwun sewu sinuwun Prabu Kala Pracona lagi kedanan kalih sinten sinuwun Togok adiku lagi gandrung kepaung kelawan Mustikaning Widodari ing Kayangan Suralaya kang asesilih Dewi Supraba kok Dewi Supraba ya kabara nyata mula ing wektu dina iki aku wis kongkonan Prabu Kala Pracona wis kongkonan kelawan patihku ya kuwi patih Sekipu Tantra ndak utus munggah marang Kahyangan Suralaya sak perlu ngebun esuk ngudan sore marang Mustikaning Hapsari Dewi Supraba yen to para dewa nganti nampik utawa nolak panglamare Prabu Kala Pracona nalendra ing negara Giling Wesi Kayangan Suralaya bakal tak sungsang bawana balik kok sinuwun menawi kenging kula elingke sampun dipun bacotaken sampun dipun lajengaken amargi menapa amargi Gusti ingkang murbeng dumadi menika sampun mranata jodhone umat manungsa ingkang winastan jodho tali mangsa contone dewa niku jodhone nggih kalih dewi Hapsara jodhone kalian Hapsari Bambang jodhone kalian Endang Raseksa jodhone kalian Raseksi Togok apa kowe lali Togok apa kowe lali duk rikala jaman kepungkur ana sejarah kang nyeritakake ya kuwi ana satriya kang kekasihe Raden Kumbakarna satriya saka kasatriyan Panglebur Gangsa
kae wujute tanpa beda kelawan aku. Kae wujute ya ora seksa, kae wujute ya buta. Nanging Raden Kumbakarna kae jodhone sapa? Jodhone ya sawijining widodari kang asesilie Dewi Keswani. Mula yen kowe ngluputke apa sing dadi gegayuhane Prabu Kalaprajana, yen to kowe nganti nyalahke apa sing dadi idam-idamane Ratu Gustimu anggone bakal kepengin dedaupan kawan widodari kanthi dasar jodho tali mangsa, kowe tak salahke, kowe tak luputke kok. Mengko riyin sinuwun, mengko riyin. Jaman kepungkur Raden Kumbakarna niku wujute buta. Bojone wujute widodari. Niku mboten kok mawi tanpa dasar, niku kok mboten mawi tanpa wewaton. Raden Kumbakarna sing wujute barongan. Raden Kumbakarna sing wujute buta. Kenging menapa kok bojone sawijining widodari awit Raden Kumbakarna menika ageng lelabuhanipun, ageng dharma bektinipun pramila para dewa paring kanugrahan. Para Jawata paring kanugrahan dhateng Raden Kumbakarna inggih menika wujudipun putri utawi wanita ingkang jinejer dados Hapsari utawi widodari ingkang sesilipun Dewi Keswani. Boten saged dipun gebyah-uyah ing antaraning paduka sinuwun Prabu Kalaprajana kalian Raden Kumbakarna ingkang ndarbeni garwa Dewi Keswani kala wau. Boten saged dipun gebuk rata sinuwun. Mbuh, ora idep. Kowe aja nuturi karo aku, Gok. Yen ana apa-apane Prabu Kalaprajana dhewe ingkang bakal tanggung jawab mula sak mengko kari ngenteni tekane patihku sing banget ndak tresnani ya kuwi Patih Sekiputandra marang negara Giling Wesi kanthi nggawa kabar, kanthi nggawa pawarta. Kira-kira panglamarku ditampa apa ditambik kelawan para dewa kok. Putra Pandhawa tata jati saya Indriyak sasara maruta pawana bana marakana samirana lan layang sinuwun kula ingkang sowan sinuwun. Oh. Yaksa Gora rupa ore sedeng nalendra
Indriaksa halaku kang malwaya ingkang gambira marang ngisi siyung metu Prabawa Goro mawalian Ditya Durbala harasa kowe sing wis teka Patih Sekipu Tantra nuwun inggih sinuwun Prabu Kala Pracona Patih nganti cumengklungen anggonku ngenteni tekamu Patih Sekipu Tantra bebasan kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambanging watu item kepriye mungguh pawartane panglamarku ditampa apa ditampik lawan para dewa pendheh kemrungsung ing kalih kesuk panata ing kabudaya-daya aku kepingin enggal wuninga Patih nuwun inggih sinuwun sampun kasembadan kang abdi kula pun Patih Sekipu Tantra minggah wonten Kayangan Suralaya ngadhep marang para Jawata hatur wuninga sinuwun hatur wuninga bilih ing ripalenggan sakmangke Patih Sekipu Tantra sampun angsal dawuh kalian para dewa piye panglamarku ditampa apa ditampik Dik sinuwun panglamar paduka dipun tampi dening para dewa sinuwun latiala Hey oh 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 hey Putra Pandhawa tata kadiwisaya Ngendriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Maragana Samirana lan Warayan umbut latyalah bebasan mlaku ing wanci pangklong tepapak ing obor 1000 sekibu aku krungu kabar yen panglamarku ditampa lawan para Jawata nuwun inggih sinuwun banjur besok kapan dina lan sasine aku bisa dedaupan kelawan mantasaning widodari Dewi Suprabawati sekibu mugi kawuningan sinuwun manut dawuh ingkang kula tampi manut dawuh pangandikanipun para dewa ingkang kula tampi dina lan sasinipun anggenipun paduka dedaupan kalian Dewi Suprabawati sampun dipun temtokaken kalian para Jawata. Waladyalah. Syukur yen pancen kaya mangkono. Sajake dewa padha wedi nyawang kekuatan saka negara Giling Wesi. Ketitik panglamarku bisa ditampa. Banjur dina kapan sasi pira aku bisa rabi
lawan jejantunging kalbu sing ibu mekaten dosinipun dawuh pangandikanipun para dewa paduka sinuwun Prabu Kala Pracana dhaup kalian Dewi Supraba benjang dintenipun dinten Selasa Kliwat sasine Jumadi lawas kalih paduka ken ngenteni bosoke beling piye balenono tembungmu paduka saged rabi kalian Dewi Suprabawati benjang dintenipun dinten Selasa Kliwat sasine Jumadi lawas kalian paduka sinuwun Prabu Kala Pracana ken ngenteni bosoke beling buta goblok. Wow. Buta goblok kowe. Aja mentap lereke netap oh Sukayaya sini bi Jojo bang mawinga wengis kumedhot patoning hati Bolatialah buta goblok buta pengung buta ra tau mangan sekolahan kowe kowe kuwi diapusi para dewa nanging kowe sekipu ora krasa kowe kuwi diapusi para dewa ning kowe sekipu ora krasa lho kula menika matur witing klapa sak lugune iya ning kowe kuwi diapusi blok goblok lek nomripatmu jerengen gobokmu aku rabi karo Supraba kon ngenteni tumapake dina Selasa Kliwat rak ngono to mau nggih dina Selasa Kliwat ki ora ana anane Selasa Kliwon blok goblok karo kon ngenteni sasi Jumadi lawas sasi kuwi eneke Jumadi lawal apa meneh karo ngenteni bosoke beling nganti kiamat beling ra iso bosok ning nek kon ngenteni bosoke matamu kira-kira kenek piye lho apa piye sekipu ra pecus dasare buta ora tau ngenyam pendidikan buta ora tau sekolah buta ora tau buka internet kan kuwi angger buka internet sekipu sing dibuka nggur ik hamster wae ngawur nyatane diapusi karo dewa ora krasa lha iya Cetha wela-wela dewa jarak karo Prabu Kala Pracana. Dewa nantang alus karo Prabu Kala Pracana sekipu. Kula wonten Jawa sinuwun waliken sing dadi rasamu. Suraka gotong royong minangka tetenger budaling wadya. Yen nganti para dewa ora menehake Dewi Suprabawati marang panjenengan ingsun aja kesuwen biyuki batang sakyuta kayangan Suralaya bidal wekdal menapa dhuwur sinuwun ora ketang colok lintang sambung obor rambatan pundak budal tina iki sing ibu tantra Pandang kami bangun negarane sangkut kupreket bebarengan roh ancang
kabrabak suruh kabranang geget waja mlintir gumbala sukal wijiling sabtu kece wali kece sadat setan wali kubra sajake dewa padha wedi karo patih Sekipu Tantra ketitik lawang sela matangkep ditutup rapet amarga wis ngapusi marang patih Sekipu Tantra ayo dewa padha metuwa aja nungsang talang numbuk bentus kaya gabah den interi kowe tak wene wektu telung kedepan ora metu saka lawang sela matangkep kayangan Suralaya tak dadeke segara geni Sekipu dalah iki tak sawang kok kaya pukulun Bathara Narada ya pancen bener Sekipu ayo dewa wis ngapusi karo aku saiki gelem ora gelem dewa kudu masrahake Dewi Supraba kanggo jatuh kramane Ratu Gustiku Prabu Kalapracana dewa apus krama marang jeneng kita ora jeneng dewa wedi marang kita Sekipu malah dina iki dewa bakal ngenekake wujude Giri Swayembara apa Giri Swayembarane Bathara Narada dewa wis duwe jago yen jeneng kita Sekipu cilike ngasorake gedene bisa mateni jagone dewa bakal kasembadan anggone Ratu Gustimu Prabu Kalapracana duwe gegayuhan kepengin jatuh krama lawan mantasaning widodari kang sesilih Dewi Supraba beladalah yen mangkono ndi jagone dewa kon ngadepi Patih Sekipu aku ora bakal miris maras taker marus kawruhanana iki sing ana ngarepku iki bayi kang isih umur setahun durung ilang pupuk lempuyang iki sirnakno yen jeneng kita Sekipu bisa mateni bocah iki Surup Surya Dewi Supraba bakal ulun udunake saka kayangan Suralaya marang negara Giling Wesi. Weladalah. Dewane wis padha kentekan akal. Apa donya kurang jalma, apa jagat kurang umat? Kok bocah wingi sore didadekake jagoning dewa. Wis ora susah kakean gunem sing tanpa guna. Ayo. Enggal tindakno. Patenono bocah iki Sekipu Tantra. Wah. Dewa wis mlinger sing dadi kiblate.
bocah durung iso apa-apa kok kon ngadepi Patih Sekipu ya to ya. Ora ateges aku mateni wong kang tanpa dedosan, nanging aku mung nindakake giri swayembaraning para dewa. Bocah kang isih abang, bocah kang isih abang tak untal mangsa ngambau cethak kowe. Wah, wis iso mbrang Kang. Bek. Tat. Doi. Tet. Ta. Waya. Wah. Tat. Wis iso titah cah iki. Weh. Bayi apa iki jane? Pet. Ah. Weh. Hai. Ah. Ah. Weh. Weh. Ya. Lho, adik wis iso ngadeg. Ngenyak. What? Ah! Ah! Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Iki jane bocah apa iki? Kulite tek alot kaya ban jeru.
Tak kemah-kemah kok ora catu babar pisane Dewa. Kowe aja jarak karo Patih Sekipum. Aku wegah musuh bayi iki gedhekno luwih dhisik. Hey! Goblok Sekipu goblok. Senadyan bocah iki isih bayi, bocah iki wis ketok sing dadi kasektene Ketitik. Ketitik dipolo gantang dicakot babar pisan ora tumomo ana kulite. Sekipu. Yen pancen jeneng kita pengen bayi iki tak gedhekne luwih dhisik, ya tak turuti sing dadi kepinginanmu Patih Sekipu. Premara mangosomya ngambreng kadhi karonaning kaswasih ring marga Hamalatgung resang gandha mastrat maca lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya umyus amara wayahanto Hei Empu Rama Nyadi kula wonten dawuh pukulun-pukulun Bathara Kaneka Putra Empu Rama Yadi kowe ning kayangan kene duweni kewajiban dadi tukang pandhe. Lah dina iki ana kewajiban kanggo jeneng kita Empu Rama Yadi ya kuwi. Bayi kang isih abang iki jedinen. Jedinen ana kawah candra di muka. Mbah piye caramu, mbah piye reka dayamu? Aku kepingin meruhi bocah iki dewasa sing sentosa otot bebaune karana bakal dadi calon jagoning dewa amrunah satrumurka. Nuwun inggih pukulun menawi makaten kula namung ndederek. Bagus. Lah banjur kira-kira caramu kepiye? Empu Rama Yadi. Duh pukulun kula aturi paduka pukulun Bathara Narada perintah dumateng para Jawata. Kinen angempalaken gamanipun, kinen ngempalaken pusakanipun.